Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Selamat sore, bos. Nah, jadi hari ini ki dandani kandang nih, bos. Ki aku tak perbaiki nih. Soalnya ki aku tuku seping-sepingan kayu, bos. Berarti kan oke. Iki bos, seping-sepingan iki. Ora iki, bos. Iki seping-sepingane. Gak, wes. Kita dandani tak tukane sepingan ini lho, bos. Nah, sepingan kayu. Nah, iki malah luwih rapi. Ceritanya seperti itu. Kini tuku 2 kolnya. Engko jadi piro? Duwe piro? Nggih. Yo akeh to, Ji. Kandange entak guru-guru kok. Iya. Nah, dadi kita perbaiki nih kayak gini-gini. Nah, kita kan luwih apik to, Bos ki. Iya. Niki, Bos. Iya. Nah, iki, Bos. Nah, iki kandang luwih rapi dan luwih cantik, Bos. Iki kan iki pring. Nah, iki terus tak tukane sepingan ini iki, Bos. Lho. Lho, lho. Kewane bengok lho. Iki tukangnya iki tak tukokne 2 kol, Bos. 2 kol lah iki. Lah yo kok eneng dus bengok lho. Iki tak tukokne iki nggih. Iki tukangnya tak tukokne. 2 kol iki. Jadi ini kita gue angker, gue apa-apa wis so iki komplit. Pokoknya sing rapi rajin, pokoknya kayak sing rapi. Jos disawang wis oke, mesti. Bledong. Pasti bledong. Langsung ngetan mojok iso. Pasti bledong. Terus. Kerjane. Lulu. Pasti bledong. Iya gak iso apa kok? So. Guys, saya kayak kowe ae to, Ji. Tetep iso. Terus. Mudah-mudahan nah. Maku gak kok jero Mas Dibi. Elak, gak kok jero. Kene. Ono terus, tukane. Ya coba gak apa-apa. Nah. Bek. Ini lho, Bos, luwih rapi, Bos. Bek. Iki kok mbak. Wis gua Mas Dibi. Di rodok ning alor gak apa diangkat tok iki. Sarunge nek wedhus e ngono to, Blok. Kowe tak bongkar piye Mas Dibi? Ora usah kok. Kok wis kadung ngono iku. Wis kadung dadi kok. Kadung dadi. Kowe lamun aku gak kok jero Mas Di. Gak. Ora wani banter kok. Tapi pas dhuwurmu paku kuwi pas to ya, jelep-jelep. Mbok kidul. Lha iki mbok lebur ora to? Sesuk nah. Ngawur. Maksudku ngono lho. Gendahe. Ya. Tapi engko mbok tingkat ora, Blok? Nggo dolanan munggah. Ya iki tak kek lawang. Maksudnya iki takon Ora maksud nggo munggah kene lho. Nggo koret lho. Gus. Nanti ini. Omah. Be. piye Mas Di? Pindah aneh. Pindah. Kok jebot tapi angel lho. Lakon jero kan iso to, Ri. Lakon jero kan anu to, Ri. Dok. Paku pisan. Yo to langsung paku pisan. Ki jane mbok nggo omah wedhus apa wong? Wedhus kok omong ae to iki. Nggo apa to wedhus? Dadi nggo omah wong penak kok. Ngawur ya. Ki apa to kok dak-dak kayak gini iki? Oh alah, cepet umbu yo. Ndi to? Ndi ora.
Oke. Kowe mbok jalan jero kene nyapa to? Jadi pakai aku. Mulai ki lho nyapa? Sembuli ki lho sapa? Anake nangis blok. Nanti wangi sik kok. Loro. Kena loro sopo. Mana jadi? Nah ini kan strategi to, Ri. Anake anu ah. Rapi. 6. Apa dipaku sik piye ya? Apa to? Iya kok. Ben gak ujol. Lah paku Ri. Wis dipaku, Bro. Gong. Ya wis pas, Bro. Wis pas. Yo wes wi. Tenan pura kadung dipaku kok. Lah iki lak wis ditata berarti yo wes blok. Tenan aja langsung tak dok dok dok. Bagus, Cek. Ki dipaku ora apa-apa Mas iki. Oh kadung anu. Alah, ngawur ki wis ngawur. Oh ngawur dengkulmu. Pasti Tapi kono sik. Iki kono ada nih buka iki. Kiringan. Ngarep ono munggah Ri. Ini buka awak. Ya. Pakune. Paku sing iki. Ya dipaku. Miring ki. Ayo. Iya. Miring ki. Miring ini. Ya. Piye temu cek dhuwur cek. Dhuwur apa ngisor Mas Di? Blok, dhuwur lho. Kok Kalau sik tak sik to. Sik to. Enggak sih. Ben mlebu. Sik tak cepot. ben mlebu sik. Wong iki ben mlebu sik. Lah kok malah kok ganjel iki Ji. Yo, Balik, balik. Balik. Mepet ya wes lagi, mepet kok. Ya Ci. Langsung paku dok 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 dok. Balik, balik. tokore iki pasne tek pisan. Tokore tok. Wah. Wayu men ge. Ya Allah, ponakku ayune rek. Ndelok sangu prale, Dek. Wes, pel. Cok ini. Jalan. Kene gak enak toh? Gak apa-apa, gak apa-apa. Kurang ke, Bro. Enggak dah. Enggak dah, kenapa? Kenal awu-awu nih. Ngono peti paku sik, ngono karo nggane. Oke. Tebus pra pakune engko. Bungkus kok. Ya tembus. Kok ono jenengku Mujono. Ora tembus kita ayo sengetan ae. Kena. Udah enggak? Ini sih. Kurang dawa. La dalah. Sebentar. Di. Iya. Sing dawa Ji. Iki dawa pra Ji, Ji. Oh iya wis. Sing cilik lho Ji. Dawa Ji. Kayak iki ya. Ya wis nek arek. Wis karek. Ya sing iki kurang. Ya wis karek. Di. Apa iki gak apa-apa dhuwur ae kok. Dhuwur iki Ji gak apa-apa. Iki pasti dhuwur gak apa-apa Mas Di. Nah, kuwi ya. Wong kanggo dhuwur Ji. Kan dhuwur to. Kanggo dhuwur lho wi. Dhuwur ae. Dewa Cek. Iki cek berarti iki cek. Ya. Ya bos. Kira berarti. Ugane dhuwur ono. Dhuwur jaring. Oh iya. Wabot kok. Alah. Kok samono ae kok sego ae ora.
Gitu. Nasi Padang kan aja Nah. sampean. Nah, wes ngono lho iki dadi pulang ini iki dadi dandanan kadang ya bareng tuku. Settingan tak dandan luwih apik nek. Nah, wes ngono lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora.